Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana wa lahumul fatihah. Ini muddatul mashi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Muddatul mashi. Bismillahirrahmanirrahim. Muddatul mashi. Qala sa'ul ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumi fid dharini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Muddatul mashi utaiki ku mongsone ngusap. Muddatul mashi utaiki ku mongsone ngusap. Mongsone ngusap lil mukimi kedue wong kang mukim. Mukimi berarti antonim daripada orang yang bepergian. Lil mukimi kedue wong kang mukim iku yaumun sedina wa lailatun lan sewengi, satu hari satu malam 24 jam. Walil musafiri lan kedue wong musafir iku salah satu ayyamin telu pira-pira dina bilaya liha kelawan pira-pira wong ini salah satu ayyam. Lek wong sing lunga telung dina telung bengi, lek wong sing ora lunga satu hari satu malam. Wa syartus safari utai sarate lelungan iku ayyakuna yento ono opo safar ono iku mubahan mubah. Safar yang diperbolehkan. Saman arep lunga moro Bali. Tujuanmu ning Bali ndelok udele wong wedok ya ora oleh berarti. Saman ora oleh rusuh sing rupane apa? Mashul Hufaini. Tawi lan turkang adoh. Ai itsnaini wa sab'ina kilo mitron faksar. Tegese 82 kilo apa ni mitron metre faksar mongko luweh akeh. 82 kilometer faksar. Kurang luwe apa 82 kilometer. Iki cek takriban ya, ora tahdidan. Takriban berarti masih perkiraan segitu. Bon. Jadi lek perjalanane sampean sak ngono, maka sampean iku iso oleh ngusap ning Muzae, ngusap ning Khufe iku 3 hari 3 malam. Lek perjalanane mek 20 kilo ya ora oleh. Ibtida'ul muddati utawi iki iku kawitane mangsa. Ngene-ngene ibtida'ul muddati utawi kawitane mangsa iku minin tiha'il hadasi. Awit saking entae hadas, awet saking entae hadas utawa tutuke hadas. Alka ini kang maujud oleh maujud ba'dal lubsi ing dalam sawise nganggo muzah. Ba'dal lubsi ing dalam sawise nganggo muzah utawa khuf, nganggo khuf. Ngene. Terus kawitane mangsa diitung 1 hari 1 malam utawa 3 hari 3 malam, tapi diitung sejak kapan? Enggak diitung sejak gaene ya. Ngitungnya orang sejak gak ini, tapi sejak pertama kali hadas. Dan hadas itu orang dihitung pas nguyuh, saumpama enek wong nguyuh itu sampai rong jam, saumpama. Nguyuh sampai rong jam, berarti mulai dihitung satu hari satu malam atau tiga hari tiga malam tadi, itu dihitung mulai terakhir metune uyuh. Sama rong jam orang kok mulai nguyuh, terakhir metune uyuh. Utang ini hadasmu goro-goro orang kok goro-goro nguyuh sampean lunga dilele kabeh bojone. Otomatis sampean biasa to cekel anake bojo. Nyekeli bojone ae. Sampean nyekeli bojone rong wulan ramari-mari. Mbo piye critane saumpama ngene wis. Iki berarti diitung mulai 3 hari 3 malam iku ket hari terakhir dari bulan itu. Paham ya? Diitung terakhire entake hadas. Terus sama demek terus itu sampai rong jam ya rong jam demek sampai rong dino rong dino berarti lan dhewe ora dira salat jane ya enggak wis gambaran sama ngono sama demek rong dino ya berarti diitungi mulai hari yang kedua terakhir kali demek ngecol ning tangan sama demek pun ngitungi ngono ora kok dimulainya hadas utawa ora kok dimulainya memakai huf pun kama kodene katerangan kula kasdawake sinten sahibu sofati zubati
ruhi safi wudu'i kulli hadiri yauman wa laylatan walil musafiri fi safaril qasri ila thalathi ma'a layaliha minal ihdathi. Ruhi sa dan ruhsah atau diberi keringanan fi wudu'i kulli hadirin. Ruisa dan rusoh sapa wong menawae fi wudu ikulli hadirin ing dalam wudhuke saben-saben wong sing hadir. Wong sing hadir maksudnya orang yang tidak bepergian atau mukim mau. Nang dioleh ten rusoh yauman ing dalam sedina wa lailatan lan sewengi walil musafiri lan ketuwe wong sing musafir, rusoh bagi yang musafir. Rusoh fi safaril qasri ing dalam lelungan cendhek ila salasin tumeka maring telu ma'alaya liha ing dalam semertane piro-piro wong ini salas minal ihdathi awet sangking hadas uto minal ihdasi iki ini paling min bina bimana lam yo apa min sing bimana ta'lil minal ihdathi krono hadas rako awet sangking hadas uto ngene minal ihdasi iki nguang mudof ay minin tihail ihdath ngono sawono yo kena intine minin tihail hadas teko akhire hadas pun syurutu jawazil mashi utawi kiku pira-pira syarate wenange ngusap khuf kae iku sittatun 6 al awal iku lubsul khufaini nganggo musah loro ala toharotin oleh nganggo ala toharotin ing ngatasé sesuci kamilatin kang sampurna ay ayyakuna tegese yen to ana apa lubsuhuma ay ayyakuna tegese yen to ana sapa ngene iki lubsul khufaini ala toharotin kamilatin ay ayyakuna tegese yen to ana apa lubesuhuma minamul labesa yo hah labisa baik tifata wa tikasra mesti ini labisa ya labasu ayakuna tegese yen to ana sapa wong berarti ngono ayakuna tegese yen to ana sapa wong iku labisa nganggo sapa wong huma ing karone khufaini oleh nganggo ba'da ghaslir rijlaini ing dalam sawise basuh sikil loro falaola bisa mongko lamun nganggo sapa wong bakta ghasli ihdar rijlaini ing dalam sawise basuh salah suwijine sikil loro nganggo ahadal khufaini ing salah suwijine wuzah loro ya lam yasihha mongko ora sah iku oleh lam yasihha oleh lam yasihhi yo lam yasihhu ora oleh ora alasane lam yasihha alasane mergo lian al fathata akhaful harakah lam yasihi mergo alasane tab'an li aini mudori ahi ngono ya oleh uto alasan dengannya alasan lain idza li anna sakit idza hurrika bil kasri lam yasiha mongko ora sah opo al mashu ngusap alaihi ing ngatasé of uto ahatil hu faini bun. Jadi syaratnya sama oleh musab muzah loro, syarat yang pertama tadi harus enggak ini dalam keadaan sama duwe suci sing kamilah. Maksudnya suci sing kamilah iki ayakuna labisa huma ba'da ghuslir rijlain. Sawise basuh sikil loro, kok sampean isih basuh sikil siji? Bar basuh apa bar ghuslu sikil siji, wudu kae bar basuh siji, terusan siji rung dibasuk iki langsung mbok gaeni sepatune. Terus baru mbasuk sing iki. Lah iki jenenge rasa. Mergo ora badha ghusli rij laini. Wudune sawise mbasuk siki lurus. Athani iku ayyakuna. Yen to ana apa khufaini dua sepatu tadi ana iku qawiyaini kuat karone. Bihaitsu la yatakharraqa. Kelan sekirane ora kelawan sekiranya ora suwek apa khufa ini muzaloro mau oleh ora suwek bimasyil mukimi sebab melakune wong sing mukim berarti ra ado ora suwek ora kok rusak dingin melaku dilit rusak ya berarti ora dinggep kawiya ini
Nang dioleh masyi mukim fi umuri ma'isyatihi ing dalam pira-pira perkorone mangupo apa ing dalam pira-pira perkara pangupo jiwane mukim keseharian golek duwite wa masyil musafiri lan mlakune wong sing musafir fi hajatihi ing dalam kebutuhan pira-pira kebutuhane musafir lumrah mlaku kebutuhane nggih mlaku mlakune sekilo berarti mlaku sekilo. Kalau mengaku sekilo mati, apa rusak? Ya berarti orang kowi, kowi yen pun. Athalis, athalis utekang kaping tulu iku ayakuna yen to ono apa karuni hufaini. Ono iku mani aini bisa nyegah karuni. Bisa nyegah linufudil ma'i maring tembusi banyu, tembus-tembus min ghairil kharzi. Min ghairil kharzi. Sangking sa'liane bolongan. Sangking sa'liane bolongan. Aila yasilu tegese ora tumeka apa al-ma'u banyu ilar rijli maring sikil ida subba ing dalem nalikane den soake alaihi ing apa mak alaihi ing ngatasi rijl illa min tariqi manafidhil hiyatati kejaba saking kejaba saking dalan bolongane jaitan kecuali dari jalan jahit-jahitane apa kulite mau kan iki teko kulit ya contohnya biasa teko kulit seumpama sepatu niki teko kulit otomatis butuh dijahit kan nah, ketika bolongane teko jahitan apa mlebune banyu mau teko jahitan iku ora apa-apa ora apa ora apa pun arabi iku ayakuna yen to ana apa karone hufaini ana iku tahira ini suci karone harus keadaan suci. Fala yakfi mongko ora cukup apa ayam sahayen to ngusap sapa wong ala khufin ing ngatese khuf najisin kang najis au mutanajjisin utawa kang mutanajjis au mutanajjisin utawa kang mutanajjis iki tapi lek mutanajjis mutanajjis sing makfuan anha iku ora apa-apa sing penting ora ngusap pas najise tapi lek najise sing wairu makfuan anha ya berarti ora oleh pun. Al-Khamis iku ayakuna yen to ana apa karune khufaini ana iku satiraini bisa nutupi karune nutupi limahallil fardhi maring panggonan fardu bayane minal jawanibi nyatane sange pira-pira sisi wasufli lan ngisor wasufli lan ngisor wala yadurru lan ora bahayani apa kasfuhuma bukae karune khufa ini min a'la sanging arah dhuwur. Lek kon dhuwur apa-apa, lek dari arah sisi kanan kiri utawa dari bawah iku ora oleh. Kudune satir. Satir itu sing dimasuk nang kene sing penting bisa menghalangi air masuk ya. Itu lek satirul aurat yang salat iku menghalangi warna, warna kulit. Lek iki ora menghalangi warna kulit, menghalangi air untuk masuk. Intine yang bisa mencegah air masuk. Jadi cara saumpama sampean gawe sepatu ini Cinderella apa Cinderella sepatu kaca es sampean gawe sepatu kaca mbok gawe dan saumpama sepatu kaca itu memang kuat demi mlaku iku wis sah mbok gawe masruf mergo sepatu kaca iku wis satira ini juga kawiyah ini sama kuat lho ya iku wis sah. Jadi satir neng kene iku beda pemahamane sampe satir neng bab salat lah yang bab salat kae kan wajib satrul aurat ya satu aurat mesti menutupi dari warna aurat sama mau klambi klambi kan kena banyu ya wujudnya klambi lah kena banyu itu mesti banyunya tembus neng kulit ya, itu berarti orang satru or, satru neng kono bitu kabeh neng neng salat satru launil aurat sing penting warna aurat kita tidak terlihat lek neng kene satrene kene sing maksud sing penting bisa mencegah apa air. Orang mani uruyah bukan santri sing dimaksud ini orang mani uruyah enggak asamin iku Allah ya sulayen to ora hasil lila bisihima kedue wong kang nganggo hufaini apa sing ora hasil hadasun atas akbaru kang gedhi lianal masakrono teman sutri mas alal hufaini ing atase muzaluru iku badalun dadi ganti ala hasilir rijlani ing atase mbaso sikil loro basul sikil loro nang di fil wudu ing dalam wudu la fil husli ora kok ing dalam adus
La fil husli ora kok ing dalam atus. Ya, atas akbar otomatis langsung tek. Yo, langsung tek mergo lek atas akbar itu kita kita dituntut untuk mandi cara bersuci ne. Sedangkan huruf masluf itu hanya bisa menggantikan mashur rijlen pada saat wudu. Ora kok gemak di atus. Wayat tadihu. Wayat tadihu lan dadi pertelo minasyuruti sanging pira-pira syarat opo annahu teman setune kelakuan. Iku laya sehu ora sah opo almashu ngusap. Iku layu sih, salah harokati benar no. Iku laya sehu ora sah opo almashu ngusap. Musap-musap ala jawarib ing atase jawarib. Apa? Al-ma'rufati al-an. Jawarib apa? Jawarib iku kalau yo sing tinggi ning jerone sepatu ya apa? Kasut. Ah, jawarib kasut. Ala jawarib ing ngatasé kaspiro-piro kasut al ma'rufati kang terkenal al ana ing gelem saiki yang dikenal sekarang ora oleh musab ning kasut. Mergo kasut iku ora yamna'u nufudil ma. Li'annaha qara'a tamassutuni jawarib al-ma'rufah al-an iku ghairu maniatin ora bisa nyegah li nufudhil ma'i maring tembuse banyu wa ghairu qawiyatin lan ora dinggep kuat enggak dianggap kuat mergo sawang mlaku sekilo nggae kasut tanpa ada alas kaki iku mesti kasute sampean yo jebol wa huwa utawi layasu almasu ala jawarib iku al muqtamatu qaul kang muqtamat inda jumhuril madzhabi ing dalam munggu akeh ulama mazhab pira-pira mazhab al arbaati kang papat iki jane jumhuril madzhab al arbaati yo oleh tapi apa aulane bal aula cara sing le utamane tetep gawe al arba'i. Lek madzhab iklan jamak. Iki terus al arba'ati. Lek ning burine lek lafat al arba'i iki didadekne sifat untuk disebutkan setelah mumayyiznya utawa madzhab sesuatu yang dihitung, maka al arba'i iki ora wajib apa? Ora wajib aksu, ora wajib mudzakkar kambe muannas. Kan awale jenis adat kaya madud kuwi lek adate lek madute mudzakkar adate muannas lek madute muannas adate mudzakkar wajibe kan ono pertamane. Nah iku syarat wajibe ketika memang lafadz al arba'i iku ora enek ning burine tapi lek lafadz al arba'i enek ning burine iku oleh loro-lorone yo oleh loro-lorone dadi al arbaati yo oleh al arba'i yo oleh seharusnya lek niki al madzhab al arba'i iki luwe apik al arba'i ora kok al arbaati pun mergo madzhab kan jamak kullu jam'in mu'an masun jamak taksir iku yo mu'annas pun kaifiyatul mashi utawi iku tata carane ngusap akal luhu utawi luwe sididik ngusap al wajibu kang wajib iku mashuma mengusap perkara yutlaku kang den mutlakake alaihi ing ngatasé ma apa sing den mutlakake ismul mashi arane ngusap oleh ngusap min aqlal khufi saking arah dhuure khuf walau yasiron senajan sedikit meskipun hanya sedikit akmaluhu utai luwe sempurna-sempurnane ngusap ai sunnatu tegese as sunnatu kang sunnah utawa iki dua dadi tafsir ora apa-apa iku ayam saen to ngusap sapa wong al hufa ing huf oleh ngusap min a'lahu sanging arah dhuure huf oleh ngusap bi imrari asabi yumnahu kelawan nglakokake pira-pira driji tangan tengene wong pira-pira driji tangan tengene wong mufarraqatan oleh nglakokake mufarraqatan hale utawa iso dadi hale lafat asabe tingkai asabe mufarraqatan hale den pisah-pisah ngene ya ora kok ngene ya musape ra ngene kudu ngene min asabi rijli awet saking pira-pira drijine sikil ila awalis saq
ila awalis saki temeka maring kawitane betis. Betis iki apa? Betis iki pol apa jenenge? Iki lho ya. Dadi ngusap ngene, sama iki contone. Ngene. Nah, ngene ya. Ngene. Ndi mau. Kututon kelawan garis-garis wakadhalika kaya mengkono-mengkono min aklahu asfaluhu ngis utawi wakadhalika iku kaya mengkono-mengkono aklahu asfaluhu utawi ngisore hof imrori asobi yusro kelawan lek durmokan kambek imrori asobi yumna kambek tangan tengen sing asfal bimrori asobi yusro kelawan lakuake piro-piro driji tangan kiwone wong mufarrokotan haleden pisah-pisah minal akibi sangking tungkak ilal asobi temeka maring piro-piro driji kututon kelan garis-garis katalika kaya mengkono-mengkono aklahu wayasmululan mencakup opo al jawanibu piro-piro arah piro-piro sisi kanan kiri maksudnya jawanibu itu wayakunulan ono opal masu ngusap lil a'la maring kang luwih dhuwur walil aswalilan maring kang luwih ngisor ana iku fi waktin ing dalam wektu wahidin kang siji dadi ketika ngusap a'lahu dadi ngene yo sret gawe tangan tengen gawe driji tengen ngene bareng ngono lek kiwa tengene iku gawe driji kiwa teko puntak sik ngene lek sing dhuwur teko driji ngene lek sing tungkak kok ngene sret sehingga diunggah pada yang meja gue ini dan kita tau letak contohnya ini sampai jarak kita ini mau kama kola kaya oleh wisdaw sinun sohibu sohbadi zubati ibnu ruslan wal fardu mas hubadi ulwin wanudib liluhufi mas husuf limin huwal akib wal fardu utaikan wajib iku mas hubadi ulwin ngusap sebagian arah dur wanudiba lenten sunahake lil hufi kedue huf apa masus sufli ngusap arah ngisor minhu sanging huf wal akibi lan akib utawa apa tungkak wal akibi lan akib utawa tungkak mubatilatul mashi utai iki iku perko piro-piro perkara kang batalake ngusap ngene mubtilatul mashi utai piro-piro perkara kang batalake ngusap iku salah satun telu al awalu iku khol ul khufi nyepot sepatu nyepot khuf kulih ya sekabene khuf al ba'di uta sebagiane khuf awala yasira senajan setitik ba'dihi walau yasiron enek dawuh ba'di kok cik dikoyiti walau yasiron iki kanggo wong sing pemahamane ba'di iku separo ba'dun iku gak separo yo enek santri sewu siji ae iku dinggep bak batun sama santri kerasa sewu terus sebagian santri kerasa iku mati iki sama sing mati siji iku wis dinggep sebagian tapi ning kene enek walau yasiron seharusnya yasiron kan jadi iku wis kelebu ning pemahaman bakti paham mas kula paham yo seharusnya kelebu ning pemahaman bakti iki kanggo apa ngerot wong-wong sing pemahamane bakti iku mau sepak separo. Angane nah, masu ba'dil roksi. Iku berarti sampean ngusap satu rambut sah cara Imam Syafi'i yo. Walau yasirun jane rapat penting iki ene lafaz walau yasirun. Seharusnya cara obat iki sebenarnya wis cukup. Tapi yo walau yasirun ra apa-apa kanggo ngerot kanggo bantah wong-wong sing ya ba'di iki sing dhewe apa separo. Pun. Afani utai kang kaping pindo iku intiha ul muddati entae mongso faidan tahat mongko ing dalem nalikane entek apa al muddatu mongsone wa huwa utawi wong iku mutatahirun wong kang sesuci oleh sesuci fituril masih klan suci ne klan suci ngusap suci dengan cara mengusap ora kok dengan goslu ya fala yajibu mongko ora wajib ale ing ngatasi wong apa illa ghuslu rijlahi kejaba basuh sikil lorone wong inda iradati salat ing dalem nalikane ngarepake salat wa huwa mutatahirun fituril mashi
lek wis entek mongsone tapi dia itu dalam keadaan wis suci dan sucinya itu bukan karena dia itu suci sebab wudu sing awal mau enggak. Dia itu baru wudu awal terus yang baru nggawe sepatu terus apa batal. Lah berbatal kan mulai dihitung mongsone. Lah setelah habis masa itu otomatis dia kan yo butuh apa butuh wudu kan lek pas arep salat sadurunge entek mongso. Lah butuh wudu terus bareng wong iku wudu nggae musab ora kok nggae ghuslu. Lah iku jenenge tuhril mashi. Suci sing dengan cara mengusap huf. Lah ketika suci dengan cara mengusap huf kok wis entek mongsone sama niku cara tetep diarani wong sing duwe suci. Tapi ketika harus sholat sama ini ku wajib basuh sikil, ya sikil tok orang wajib wudhu ket awal enggak wajib basuh sikil. Mergo sikil iku sing ora urung sempurna basuhi cek kambek mashu. Atalis iku al hadasu atas al akbaru kang gede ya anau kro temas setene atas akbar iku rusoh neng di fil wudhu ing dalam wudhu dunal husri ora ko adus. Diwujubi ghusli rijlaini krono wajibin basuh sikil loro fil hadatsil akbari ing dalam hadas kang gede. Hadas akbar iku juga membatalkan mashu. Sekali hadas otomatis saman wis ora oleh mashu. Kama kala kaya oleh wis dawuh sinten sohibu sofati subati mubdilu khol unwa mudbatul kamal fakodamaiha fakta apa fakodamaiha faqad mai kasil wa mujibutisal ora penak mubtilu khalqan wa muddatul kamal faqad mai kasil wa mujibutisal ihtisal ya ihtisal wa mujibutisal mergo adus Huslun sing manane adus sing bidum milowain huslun iku jenenge isim masdar ya isim masdar teko mati ihtasala lek huslun iku jenenge masdar teko mati husala di beda ono masdar ono isim masdar lek husala maknane adus fil mati husala iku manane apa mbasuh. Lek fil mati ihtasala iku manane adus. Lek huslun iku isim master dari ihtasala. Huslun iku ora kok wasala ya sulu huslan enggak. Ihtasala ya tasilu huslan. Atau ihtisalan ya apa. Huslun iku isim master teko ihtasala. Isim master iku master sing jumlah hurufe kurang teko jumlah huruf e fi'ile iku jenenge isim masdar. Lah lek masdar iku jumlah huruf e minimal padha kambe fi'ile utawa luwih akeh iku jenenge masdar. Ghosala yaslu ghoslan. Nah, makane masdar. Lek ihtasala ya taslu huslan iku jenenge isim masdar. Makane nek kene wamujibu tisal. Ora kok wamujibul apa wamujibu ghoslin. Mun wa mubtiluhu utawi kang batalake masah iku khol'un nyepot apa nyepot khuf wa mubtiluhu utawi kang batalake masuh iku khol'un nyepot khuf wa muddatul kamali mubtiluhu utawi kang batalaken khuf mubtiluhu utawi kang batalaken mashu iku khol'un nyepot khuf ngono ya terus wa muddatul kamali lan sempurnane mongso ay muddatul kamal sempurnane mongso iki mudah masdar didofano neng sifate ya wa mudatul kamali lan sempurnane mongso terus fasil fae langsung munggah neng lapat isil fasil mongko basuh sapa sira kodamaika ing delamaan sira ketika masanya sudah habis
dan apa sepatu ini dicepot maka sama ra oleh masu tapi apa ihsil membaso wa mujibu tisal ai wa mujibu tisalin asale ngono wa mujibu tisal lan perkara kang majibake adus. Jadi ada tiga. Yang pertama khul'un nyepot khuf. Ketika khufnya terlepas maka samian wis ora oleh mas'hul khuf. Wa muddatul kamal dan ketika masane wis entek, lek sempurnane masa maksudnya ketika mukim limo sedina sewengi, ketika musafir 3 hari 3 malam ya berarti sama wis ora oleh masu, melainkan wajib ghuslu. Terus ketika mujibuh tisal, ketika ada perkara yang mewajibkan mandi, saman juga tidak boleh masuk. Maka fahsil qaddamaika. Uto faqaddamaika ihsil. Nah, jelas. Masailu utaikiku utaikiku piro-piro masalah fil masih ing dalam ngusap alal khufaini ing atase khufloro. Al awal la yusanu ora den sunake apa isti'abul mashi ngratani ngusap ay masuku lil khufi tegese ngusap sekabehane khuf kama qala kaya la istausin saibu sofadu zibadi wa ta musti'abihi wa yukrah al ghuslu lil khufi wa mas hun purirah al ghuslu apa al ghuslu al ghuslu mesti yo. Wa'adha musti'abi ora anane ngeratani khuf. Ora anane ngeratani khuf. Tidak ngerat. Khuf itu ora diratani kabeh masuk. Eh wa'adha musti'abi bil mashi. Ngono ya. Wa yukrahu lan den makruhake apa al ghuslu basuh lil khufi maring khuf. Terus apa? Khuf iku seharusnya dimasuk kok malah mbok ghuslu. Iki hukumnya makro ghuslu. Harokate benakno. Wa yakru al ghuslu. Wa mashun lan makro apa ngusap kuriro. Asale kuriro. Hak iku jenis hak sakta. Kuriro kang den bulan baleni apa? Apa ngene ya kena. Kuriro apa? Roe dikasro kan kuwi yo. Lek roe dikasro berarti kuriro. Lek kuriro berarti hak sakta. Utawa mbok waca ini karoroh. Ngene yo kena. Lek karoroh berarti hak domir. Wa masun lan musab karoroh. Kang balen-balen iso sapa wong hu ing mashu. Nah, ngono. Berarti hak domir sing disukun. Lah iki keterane penake yo penak hak domir yo. Mergo mburine yukroh. Yukroh mau hake dikae hak apa hak huruf asli. Sedangkan yang mburi kuriroh. Katanya rapu enak lagi ke hak sakta. Berarti penak keroroh punai. Tak balik ni. Wa ta musti abihi. Lan ora anane ngeratan ini khuf. Ngeratan ini masu dengan khuf dengan masu. Baik rolan dan makruake apa lekoslu musab apa basuh basuh lil khufi marek khuf. Wa mashun lan musab keroroh kang balen balen ini sopo wong hu ing masu. Musab di bulan baleni iki juga hukumnya makro. Mereka apa bisa dadekne cepet rusake hof. Hof iki lek sering kena banyu ndang rusak. Ya padha kaya klambi. Klambi kena banyu terus ya sering rusak ndang rusak. Afane iku idza masa ing dalem nalikane ngusap sapa wong oleh ngusap mukiman hale wong kang mukim. Tsumma safara nuli keri-keri lunga sapa wong. Wa wa le utai wong iku labisen wong kang nganggo. Nganggo-nganggo hufai ing huf lorone wong ya falau monggo iku keduwe wong ayam sa utai yen to ngusap sapa wong alaihi ma ing atase hufaihi oleh ngusap limut dati yaumin maring mangsa sedina wale laten lan sewengi min bidayatil muddati awet saking kawitane mangsa ah ini kira to angel mamu ida masaha mukiman ketika ada orang membasuh secara mukim. Anak wong mukim makan lek kruh soe sedino sewengi. Setelah mukim kemudian ke masa faro. Kemudian dia wong lungo. Lah terus apakah dia itu diperbolehkan laila talasati ayam 3 hari 3 malam atau hanya 1 hari 1 malam? Iki falau ayam sa alaihi ma limuddati yaumin walailah.
dia itu hanya diperbolehkan mudah yaumin walai walailah min bidayatil mudah. Jadi mekur sak selu sedulur suwi tok lek wonge pertama ga ini kok po pertama ngusabe pas wayaimu mungkin pun atalis iku idza masa indal nalikane ngusap sobong musafiron hale musafir dalam keadaan bepergian. Summa akoma nuli mukim sapa wong wa wale utawi wong iku labisun wong kang nganggo rufai ing sepak ing muzalurune wong ya fafi mongko iku tetep kedhe wong tafsilun utawi perincian a in madha lamun wis kelewat apa ya mun sedina wale latun lan sewengi min bidayatil muddati sanging kawitane mangsa dihitung mulainya masa satu hari satu malam dan tiga hari tiga malam mau dihitungnya makan teko mulai apa intihaul apa intihaul hadas entah yang hadas mau min bidayatil muddati saking kawitane mongso fakdin tihat fakodin tahat moko teman-teman wis tutup opal muddatu mongso fayah lau nuling nyopot nyopot sebawang hufai ing ing muzalurune wong b ilam yang tilamun ora lewat apa yaumun sedina walailatun lan sewengi min bidayatil muddati saking kawitane mongso ya fayastamirru mongko dadi temerus bil masyi sapa wong bil masyi iklan ngusap alaihi ma ing atase khufain ila mudiyi yaumin tumeka maring lewate sedina walailatin lan sewengi ini ketika wong ki mau masah wis maskul khuf dalam keadaan lungo terusan bareng teko omah burung sampai tiga hari tiga malam wis teko omah dia masih dalam keadaan labisun khufai ici gae khuf lorone terus pi fafi tafsilun ada pentafsilan sing pertama in madha yaumun walailah ketika sudah lewat satu hari satu malam dihitung sejak mulai bidayatil muddah memang wis mudai wis dihitung ket mulai apa india il hadas mau ya faqatin tahat maka masanya wis entek masanya entek berarti kudu dicepot mergo wis mu keadaanmu mungkin terus saiki sing B ilam yang tiyau menwalailah ketika memang belum sampai lewat satu hari satu malam dari kawitane keitung mudah mau maka dia itu masih boleh ngusap terhadap muzah loro sampai lewat sedina sungi mau kan ini uang musafir itu kan entuknya tiga hari tiga malam sedangkan uang mukim itu sedina sewengi. Lale enek wong musafir sing seharusnya untuk tiga hari tiga malam tapi rung sampe telung bintino telung bengi dia wis teko omah iki piye oh no jadi lo ketika memang teko omah iki urung sampe sedino sewengi ya lek wis sampe sedino sewengi otomatis ora oleh masu soalnya wis lewat satu hari satu malam lek urung sampe sedino sewengi saumomo sampean budal lungo iku gawe sepatu terusan dalam perjalanan sama niku wis hadas lah ketika hadas selesai itu kan mulai dihitung masa dan setelah hadas itu iku sampai sampean iji enek 10 jam berarti masih tersisa pinten 14 jam kan 24 jamnya 14 jam lah baru ngono kok 10 jam wis teko omah berarti sampean masih boleh masuk sampai lewat 14 jam yo, soalnya waktu ini sampean dari satu hari satu malam itu ijek turah 14 jam. Kok teko omah waktu ini gawe rong jam ya berarti hanya boleh masuknya dalam waktu 2 jam itu kok wis lewat 2 jam itu berarti sama harus wajib gas lu. Ah ora mah. Ata angel. Wis maca nang bolak-balik kok paham dhewe yo. Arabi iku idza naza ing dalem nalikane nyopot sapa wong al-hufaini ing sepat ing muzaloro ne ba'da lubsi ma ing dalem sawis sing nganggo hufaini al-awal ing kana lamun ana sapa wong ana iku ghairu mutatahirin wong sing ora sesuci ya fayajibu mongko wajib ade ing ngatasé wong ngopal wudu li salati krana are salat b wa ing kana lamun ana sapa wong ana iku mutatahiran wong sing duwe suci ya fananduru mongko ningali sapa kita ingkana lamun ana sop apa mutatahir sapa mutatahir ana iku bituhril lubsi kelawan sucine nganggo ailam yang takit tegese durung batal apa wudu wudune wong
Ba'da an labisa ing dalam sawise yen to nganggo sapa wong hufai ing sepate muzalurone wong ya falase among karena siji-wiji iku maujud alih ing atase wong di ana krata mesukune wong iku mutawatiun wong kang duwe wudu wal muddatu alih utahe mongsone iku lam tubda durung den kawiti durung den mulai apa mudah. Ini ketika orang itu dalam keadaan wis suci, didelok sik, delok sucine iku memang suci gara-gara turil lupsi apa ora. Maksudnya turil lupsi ngene. Orang wong sing ilam yang takit wudu bacaan lah bisa. Dae bareng ngangge huf, syarat ngangge huf, maka dalam keadaan suci. Terus urung nyopote iku mau urung dalam keadaan apa? Urung dalam keadaan batal. Dia belum batal. Berarti dae wis ren apa-apa, ora wajib wudune arep salat. Mergo apa? Dia masih punya wudu awal mau sing wudune panggawe wis goslu. Terus saiki ngene, wa amma ingkana anapun lamun ana apa sapa mutatahir ana iku bituhuril masi sebab sucine ngusap suci dengan cara masul huf ain kodo ain takodo tegese wis batal apa wudune wong ba'da lubsihi ma ing dalem sawise nganggo hufaini ya fatawat doa monggo nuli wudu fatawatu an nuli wudu sapa wong wa masalan musab sapa wong alaihi ma ing atase hufaini fatawatu fa'atoh mo yo wa halalan nyepot sapa wong hufai ing karone ing sepatu loro ne wong ing muza loro ne wong ya fayajibu jawabin fayajibu mongko wajib ale ing atase wong al ana ing dalam mengkene apa sing wajib goslur rijlaini basuh sikil loro iki podo kabeh sing mau ketika dhe'e nyopote muzah kae mau dalam keadaan wis tau batal pas gak ini musaimu wis tau batal berarti kok ketika dicopot wis tau batal terusan dia sempet bersuci sing suci ini iki mau orang gak ego seluruh jeli tapi gak masul huf iki mau berarti dia ketika arep sholat kok dicopot hufe le arep sholat berarti wajib gak seluruh jeli ini tok orang wajib wudu ket awal ya wajib gak seluruh jeli ini podo tapi sing pertama kayak mau bon. Alhamis iku mas'alatul jurmuk. Mas'alae jurmuk. Jurmuk iku apa jurmuk iku saman wis gawe muzah terus mbok tambah muzah neh. Gawe muzah loro. Sikil siji tiga ini sepatu loro. Iku jenenge mas'alatul jurmuk. Ya bisa jadi karena kedinginan atau karena alasan yang lain. Hua utai jurmuk iku ayal basa. Yento labisa yal basu. Yo, yal basa, aja yal bisa. Iku ayal basa yen to nganggo sapa nganggo hufaini ing muzal loro, ahaduma kang utawi salah suwijine hufaini iku faqal akhari, tetep ing dalem sak ndure huf kang meneh. Wa fi sihatil masi, iku tetep ing dalem sae mas sae ngusap alaihi ing ngatasé ahwalun wa fi masihatil masih iku tetep ing dalam saing ngusap alai ing atase ahadi ma ahwalun utai piro-piro tingkah ada beberapa keadaan al awal ingkana lamun ono opo karone hufaini ono iku do'i faini lemah karone mesti lemah bi tidak memenuhi syarat-syarat diarani kuat kayak mulu yo ayah kuna kau iya ini dengar mau yo lam yasiha mongko ora sa opo almasuh ngusap ala kulin ingatasi saben-saben suici min huma sanging karena hufaini ketika dua huf tadi memang tidak ada yang layak untuk dimasu salah satunya masih layak berarti yamnau mak apa yamnau nufudal mak ketika kabeh sepatu loro niki mau iso tembus banyu kabeh berarti iku jenenge doi faini. Berarti apa? Berarti ora sah dige ngusap kabeh. Athani iku ingkana lamun ana apa ala-ala sepatu kang jaba ana iku kawiyan kuat dunal asfali ora kok sepatu kang ngisor mesti ngisore jero ala dhuwur mesti jaba. Ya soha mongko sah apa almasuh ngusap alal hufi ing atase huf ala-ala kang jaba.
Lianau karo temen setune Al-Huf al-A'la iku al-Muqtabaru kang den anggap wamalan perkorok tatau kang tetep ing dalem sakwise tatau kang tetep ing dalem ngisore al-A'la maksudnya sing asfal mau iku hukmu utai hukum memak iku kal bitonati kau ini bitonah bitonah maksudnya bagian dalam ini ketika saenek wong gawe dua sepatu anggap es homo sepatu nevis ketika enek wong iku gawe sepatu loro didelok kok sepatu loro kemo yang satu ada yang memang layak untuk dimasul huf contoh sing jero gawe sepatu suwek sing jero iki berarti maksudnya sing nemplek neng kulit kulit sikil lah sing ala-ala iku maksudnya sing jobo sing ora sing nemplek neng lemah ora kok nemplek neng sikil iku jenis akla. Nah, ketika yang akla, ketika yang luar tadi itu memang boleh dimasuk, maka oleh masul akla, yo, oleh masul akla. Kok sing dhuwur oleh, sing jopo oleh dimasuk, tapi sama niatnya masuk sing asfal, ngusap sing jeruk, iki rasa. Mergo apa? Krono sing jeruk iki mau, ora memenuhi syarat. Bun. Athalis iku ingkana lamun ono opo gufa ini ono iku kawiyya ini kuat karone au kana utawa ono opo opo al asfalu sep opo al asfalu huf sing jeru ono iku kawiyan kuat dunal ala ora kok huf sing jobo ketika huf yang di dalam itu memang huf yang kuat kemudian huf yang di luar iku huf sing wis ora layak. Fa'in masaha, yang ini, fa'in masaha mongkala mengusap sopohong al-asfala ing huf kang jero, soha mongko sah. Ketika mbok masu sing huf sing jero, sah masumu. Wakata kaya mengkono-mengkono soha, in masalah mengusap sopohong al-a'la ing huf kang jobo, fawasola nuli tumeko opo al-balalu teles-telese, teles-telese ngusap, di asfali maring lil asfali, ini ala yo. Lil asfali maring huf sing jero wakoso dalan nejo sopong al asfala ingkos ing huf kang jero fakot hale bloko lek ketika ngusap huf sing jobo tapi memang teles-telese iki mau iso nyampe ning huf sing jero mergo sing jobo wis ora layak mau dan dia memang bertujuan ngusap sing jero maka itu juga sah au koso dauma utawa nejo sopong huma ing karone huf sing akla kale huf sing asfal maan hale bebarengan ngono yo sah pokoke tak tangi ngusap ngono ae usap jaba jero ngono yo sah bi khilafi ma bebetani kelan perkara lau kosoda lamun nejo sapa wong akla al akla ing huf kang jaba au atlaqa utawa mutlakake sapa wong mesti mutlakake berarti pokok ngusap wae ya falayak fi mongko ora cukup apa ma lau kosoda al akla au atlaqa. Lek mbok niati ngusap jero tok sah. Lek mbok niati ngusap jobo tok ora sah. Utawa mbok niati pokok ngusap ngono yo ora sah. Lek mbok niati loro karone sah kabeh. Lek mbok niati ngusap sing jobo tok iku ora sah. Lek mbok niati ngusap sing jero tok sah. Lek mbok niati karone sah. Tapi lek mbok niati ngusap sing jobo tok ora sah, utawa ngusap pokok anggere ngusap ngono ae. Gak ada niat ngusap jero nih, maka ora sah. Babut tayang mumi, wallahu a'lam. Ayo, mbok menawa nek sing takon. Apa? Takon, pengen nang ngendi? Wes, kene. Oke, mungkin mriki maksudnya senes mungkin sing wong Sumatera. Mukim dilatang Jumat kan mukim kalian Gustaf kan bukan mukim oh lain Jumat kan diminta no yo antara yang antara yang Gustaf dan ngabe mukim leo mukim itu orang kesane Jum atan tapi Jumatan esa tapi orang kesah orang kesane rain ikot terus lain Gustaf dan ikut sengesane yang ini pembahasannya sebenarnya ngomongnya mukim yo lain Gustaf itu pasti mukim kan. Lah mungkin orang tentu mustautin. Yang ini sepenting mukim. Sepenting mukim. Mukim itu sama lungo neng Gondi, ngono yo. Sama lungo neng Bali. Terusan sama memang niat aku neng kono tak telung dino.
iku jenis sama nih mungkin meskipun sama nih kono cek duk tas teko soalnya nih niat itu oleh rere niat pokok sampean neng di neng Bali terang di dalam kono sembuh pokok aku neng Bali sih iki saman sampai rong dino iku rong diarani mungkin ya nah, rong dino rong diarani itu kecuali wes lewat telung dino baru sampai nih sediarani mungkin rasanya apa paham kafe apa lah paham kafe tara paham kafe jadi ada dua kemungkinan warek rata ikon itu ada dua itu mas siji paham kafe sampai renek perlu ditanyakan kemungkinan yang kedua ini belas orang paham saya bingung apa sih ditakon muka-muka sama yang pertama ngono yo paham tenang sampai renek yang perlu ditanyakan sindek-indek ini loh rek mulai bab pertama ngono yo mbak menawa saya mensinau terus ada yang paham rapopo mulai iso tak jawab, lara iso tak jawab, tak GPR. Eh Jum, kok ini di rumah petakon tuh Jum? Selali Jum, eh? Lali, catetan ini di Jum, yuk. Santri ini gitu nih, neng sayu ada polpa ini Jum. Jadi sama pas moro-moro, neng dindi, terusan kelingan. Buh, ini hukumnya piye ya, lak ngelakuin ini di yuk. Sama-sama melaku-melaku, terus nemu duit. Oh iki duit iki hukumnya piye yo tak cukup apa tak jarne arep tak jarne koyo iman-iman 100.000 ra tak cukup koyo apa tak jarne yo iman-iman 100.000 arep tak cukup koyo engko hukumnya piye maksud duit e wong arep tak tuku rokok kan lha iki catetan yo oh nek aku lu ngisi pulpen yo saya pulpen oh catet hukumnya nemu duit 100.000 piye engko pinter soalnya hukumnya nemu duit 100.000 kambe nemu duit 100 rupiah ya sama nemu duit 100 rupiah ikhlas yang cukup nih rapo po halal lah nih ya maksudnya halal ini oleh mbok gaya ini syaratnya cuman mereka apa termasuk barang hakir barang sing murad anhu maksudnya bi ketika wong kelangan mungkin apa ketika wong kelangan duit 100 rupiah terusan dia itu galau sampai rong dino mungkin apa itu wong kelangan duit 100.000 itu sedino bisa turu itu boleh kan. Iku jenis orang urutan. Lain satu rupiah, sama kelangan satu rupiah. Kira kira baru kelangan kelangan kira kira buk gulai ya berapa? Kelangan aku neng jajak. Jeblok duit satu rupiah. Kelangan neng jajak. Kira kira buk parah gitu lah. Orang kan? Iku jenis murat anu. Nemu nemu barang sing hakir atau murat anuis, cukup kan mau main. Gak mau. Kita rasa buat cukup ya. Gue gak apa ya satu sih. Daripada buat cukup, gue lo wajib teman barang kan? Enak sing wajibnya teman kan? Oh, lu cakap tenjum, yo, gue pulpen jum. Aja pas ngaji tok gue pulpen, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.